Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nek ngarepe terminal Tamanan Kota Kediri. Isih isuk lur, tapi panase wis pol. Dulur-dulur ape tak jak sarapan neng salah siji warung sing lokasine nek kulone Pasar Semen lur. Tepate neng pojokan Etan Puskesmas Semen. Oke. Kaya apa kondisi warunge sing jelas tetep favoritku sego tumpang khas Kediri. Ki aku nek perbatasan wilayah Kota Kediri karo wilayah Kabupaten Kediri lur. Nah, Gapura iku masuk wilayah Kabupaten Kediri, Kecamatan Semen. Oke. Gak usah kakean ngomong, ayo dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup lur ya. Oke, saiki awake mulai mlaku. Dulur-dulur mangerteni yen nang wilayah Pasar Semen lan sekitare kuwi ya isuk ngene iki be ramene pol-pol landur lan ngono iku bendino utamane pas nek wilayah Pasar Semen dhewe. Oke, koyok ngene iki dulur-dulur iso nonton ya. Ki jane ya sekitar jam 8 lur iki. Tapi panasnya kaya ngono ya. Lah kok aduan kae ketok Gunung Wilis lur. Ya iki dhewe masuk wilayah lingkungan Pasar Semen kang ramene ya lek isuk kuwi pol-polan. Makane kendaraan gede sing saka Etan mobil lan sak panunggalan ku dienggone nang pertigaan mau liwat jero. Mengko tembuse pertigaan pojokan warung sing arep diparani awake dhewe lur. Ki semrawut ditambah parkire yo sanggon-gon terus buakul kuwi yo nek trotoar lur kaya ngono kuwi. Yo piye pancen awake dhewe kudu maklum pasar tradisional ki yo ngono kuwi. Ah lek pasare dhewe jane mlebu ki kuwi mau lur. Lah pinggiratan ki nggih parkir ya nggih bakul kaya ngene iki. Dadi lek enek mobil liwat ngono wis gak iso liwat lur. Kendaraan liyane. Kudune mobil kok kula ni nurutku ya lek sadurunge jam 09.00 ya panggah dienggone liwat jero. Mergo dalane sempit. Sebagian pinggir dalan dinggih parkir karo dinggih bakul lur. Oke, kanan jalan iku ana Koramil terus kulone ngono ana kantor Kecamatan Semen lur. Dilukas ki awake dhewe teko panggonan sing dituju yaiku warung sego tumpang pecel. Gak ana jenenge ya pokoke nggone pojokan Buk-buk Etan Puskesmas Semen. Lagi lur wis teko Bu Ijo iki lho lur. Iki mandek kak dhewe iki warunge lur kiri jalan pojokan. Lawange ya ijo. Iki ya protelon utawa pertigaan sing tak omongne. Kulone pertigaan niku wis komplek Puskesmas Kecamatan Semen. Dalan gedhe iki jalan Argo Wilis kang ngubungake wilayah. Lah maem. Bu. Sehat, Bu. Tumpang, Bu. Kulo segedhi.
Nggih, leres, nggih. Kulupe sembarang, nggih. Terasi delik. Tambah terasi, nggih. Mboten apa tambah terasi delik. Dua. Terus telur. Ya, telur dah. Niki sik. Niki napa niki? Oh, nggih. Nggih, anu napa mengke gulane sik kuwedhi mboten es nggih. Sendoknya jarang nih. Gih. Belak gih. Berarti tinggal perayaan tangguh dino loh. Ibu ini gih. Kalehulah gih. Gih mumpung kasih. Alhamdulillah, anu nggih busehan nggih mboten napa-napa nggih teng mriku. Lha nggih. Jenengan iso pinten to? Saged nggih. Lancar nggih. Oh, teng. Oh, piyambak niku. Saged jane nggih. Alhamdulillah Bu. 75 nggih. Nggih. Ada nggih sek-sekan apa? Lah nggih. Lah nggih. Nggih sing taun tepeng pas sak derenge pandemi niku pun 20 taun kok. Biayane lek sing niki pinten, Bu? Rp100. Oh, Rp100 ya. Rp100. Dan nggih niku lho, Bu. Oh nggih, Bu, sampun. Tapi jenengan kan ngejak wali damel mboten? Iya, Mbak. Teng nilai niku lho. Anak. Oh, nggih. Anak kula kalih. Kalih nggih. Dadi 3. Kalih bisa 2 kali. Oh. Kakak sarengane nggih berarti.
Ing Solo berangkate. Oke, saat niki be malah nemen ya niki. Lang nggih. Oh, pun nanu, pun tinggal teng, pun manggon teng Sumatera nih kok. Oh, nggih. Lek mbake medoli niku putra napa putol? Mbake, mbake. Jenom mbake lho. Niku putra mantu. Sing sadyan kok. Sadyan. Oh, sadyan to. Nggih teng mriki. Boten ngetoh lek jane sadyan. Sadyan sing wong nek genduke Bo ngoten nggih. Sami anune. Sekule sami. Sang pengen ae lali gak tawa-tawa lur. Sampai entek yen penasaran dulur-dulur iso nyoba dhewe ya ngono ki mang posisine lur. Oke lur, iki arepe tak akhiri. Sing durung subscribe monggo ga subscribe lur, aja lali tekan tombol loncenge tak entekne dawetku lur. Yo mak nyusiki dawete. Wassalam.